mangke riyin kula tak crita. Janjane mboten nonton perkara. Ing ngeyang menika kaliyan Kang Rama tresnane ya luwih tresnane lahir batin. Ngoten. Nah, sakwijining dina nalika semanten Prabu Setija menika kagungan garwa putri ing Tasik Madu naminipun Dewi Haknyanawati. Dewi Haknyanawati nggih. Niku wis rabi pinten-pinten taun ora iso atut, ora iso runtut. Merga Dewi Haknyanawati mboten purun ngladosi tataning tiyang jejodhoan tegese ora gelem ngladeni sak tataning priya lan wanita. Mergi janjane Dewi Haknyanawati niku mboten tresna kalih ingkang Rama Prabu Setija Suwargi. Jroning suwung penggalihe Dewi Haknyanawati, lah dilalah sing dicocoki, sing digathuki rasane kok malah adine Ndara Setija dhewe nami Raden Samba. Raden Samba niku satriyane branyak, bagus pasemone, receh pangandikane ya pancen bagus tenan. Mula ing garwane Prabu Setija menika lajeng tresna kalih Raden Samba. Raden Samba mboten nilik Purwodaksina nyenengi mbakyune dhewe. Sabanjure do delik-delikan Raden Samba nek manggi keng Mbak Yu ya ndelik aja nganti konangan. Suwene suwe wong nyinggahke bathang niku mesti mampir. Ngoten. Sak pinter-pintere macan niku nek mlumpat kala mangsane mesti tiba. Oh, ngoten. Lah, sesambungane ingkang ibu karo Raden Samba kadenangan Raden Setija utawa Kang Rama Prabu Setija. Saka tresnane karo wadine, janjane Prabu Setija niku mboten nesu. Malah nek perlu Mbak Yune niku ajeng diwenehke karo wadine merga pancen wis nglenggono nek Haknyanawati niku mboten tresna kalih Prabu Setija. Lah ning jebul kiwa tengene Prabu Setija niku wong julik, wong elek, wong angkara murka. Njur di lebone swara-swara sing ora apik, bekasan Prabu Setija murka. Murka nesu mboten iso mbentung kanepsane, adine dhewe diuwek-uwek, adine dhewe dipateni sempal-sempal, dijuwing-juwing ora nganti rupa menungsa merga saka kanepsane Prabu Setija.